Lah cocok iki. Wah, DP ini menggiurkan. Ini berarti sekira-kira aku mulai untuk 500 juta. Canda ya ini. Oleh, tapi sampean tak kawini. Matane iki berarti aku rono njujuk ketemu langsung kowe sih. Ya iya, aku sek lah nek langsung diserbu arek-arek ya bekas arek-arek ya giyah aku. Aduh repot iki. Ya wis oke gak masalah. Penting aku DP-ne sik masuk. Oke, ya kuwi rebon. Kok sampean koncone pira totalan? Tak Wis catetane. aku ijen dhewe moh cah-cah engko dibagi cah-cah wong cah-cah iki anu kok gragas kok cah-cah iki mangkat tok ora disangoni gelem kok. Dadi semending aku ae, aku butuh dhuwit pasrah, nggonku besok tak las. Ora bakal iso turu, kececeng terus. Duh, Besok tak las. Tak odot, tak olor. loh. Ya nek cara Request sik tak golek wae requestmu piye? Requestmu piye? Kowe golek sing dawa apa sing gedhi ndek apa sing cilik dawa? Golekmu Mas request ngene piye? kira ora kakean request Mas penting di manuk ngono wis. Oh, berarti cocok wis apa anane berarti aku garek ngelas tok. Arep ireng arep selakangane opes mlebu ini. Oke, berarti sesuk aku garek ngelas tok. Tak tengne wis umur hidup ora bakal turu. Sak nggo-nggonen kowe arep kowe mulai kerja mbok nggo, arep mangkat kerja mbok nggo, arep turu mbok nggo, tangi turu mbok nggo, siap Berarti- aku turu. berarti Ini saiki- tetep ngadeg. Iya, berarti saiki sik lempono. Ya ora, nak saiki kan ngadeg areng gading. Lah nak dilas kan terus. Ya jangan ngadeg kok tak nyawang. Ngawur uga DP-ne rung mlebu kok nyawang tok. Lah iki nek di DP saiki ya jenenge. DPC. Kok nak SDP-ne mlebu, lagi aku berangkat. Alah, pamer iki maksudmu toh? Ya berarti perkasa, delok perkuk ini. Kowe tak Aku DPC Inopane wis tekan omahku, aku mangkat. Iya, wis gampang kok dikirim karo Mas Prabu mobil. Oke, wis tak njaluk aku. Oke. Berarti aku ning kono turune pindah-pindah apa ning kono sih lah. Kowe aku nak turunanmu kono pirang dino? Kok yo Mas ning kene kan kok digilir sampean rasa mikir turune pirang ndi? Nak omong iso enteng ya Mas. Kowe engko kan digilir ning ngene cere matane kok iso digilir dase. Dipadakne aku lontre ae terus digo trambul. Cah-cah wedok-wedok ning kono mau mendem party nang wong papat ngono aku dadi lanangin karo dioyok rene oyok rono oyok rene oyok rono. Lah iya sampean ki apa ta nek bagian nuang-nuang nek gelas sampean ki apa ngarani? Wah, aku dadi anu bartender. Bartender wes kuwi. Bagian ngurusi nganu cor-coran barang kan ra apa-apa wayah do. Wis wayah do ngecor ke sampean dari mlebu kukuti kabeh lebokne ngono. Iki bookingan aku kok tak promosokne karo arek-arek. Sik, iki kan aku rono kan iki kan aku rono otomatis nemoni kowe sik jarine. Heeh. Oke, nek nemoni kowe aku jarine mbok jajal sik daripada engko turane wong. Heeh. Lah iki mbok engko ping pira aku perjanjian sik. Yo sak keselmu. Kowe kesel aku kesel ya wis mandek nek sak ronde kesel kene yo ora mungkin nek wis kadung ngene kok sak ronde kesel iki. Temen-temen Mangkat dicek mulih ceklek kelimpru iki tenan dadi letter L ngene ta. Mangkate ngapik mulih ngene. Atane. Mosok ning kono lanangan blas kene, Mbak? ndak ono lanangan ndak ono. Oh, sing ono Hong Kong. Taiwan Mas, nek Taiwan kan banyak pabrik. Dia job, tapi nek Hong Kong iku nggak ono pabrik, jadi nggak nek lanangan. Ono lanangan ki yo kaburan saka Korea, kaburan saka Jepang, kaburan ke endi ngono. Lah kuwi nyapa ning kono? Lonte. Lanange trimo adol kaya ngono kuwi. Kerja Mas, nguli karo ngelas.
Matane wegah aku gak sida aku. Moh. Harga diriku hancur ning kene. Dijaki foto wong-wong disopo Mas Pep Mabep tekan kono digo edrel-edrelan aku. Kok mati kalau buku sih. Sabar. Matane digo drel-drelan cah aku ning kono arepan. Matane wegah. Apa Mas? Justru kan kok sampean ngono mengerti rasanya. Oh, iki rasa keju, iki rasa strawberry. Iki rasa durian kan ngono. Rasa menyan nenek ora menyan. Menyan. Amane buka. Lah ndi kanca-kancamu ndi? Dudu iso. Wah tuwek. Lah ora sik. Kok nge-like Mas? Sik. Meneng kono atake tuwek wegah aku. Ora tuwek tenang ae. Tapi Mengkono. iki ning kene iki wis bengi lho Mas, anggitmu ki ya wis do turu. Kono jam piro? Jam 12:30 sih tok. Tengah siji oke. Terus nak kowe umpama iki ning kono kan ora lanangan. Lah nak iki posisi kowe pengen ini terus ngantemu piye? Yo nganu. Aduh. Aku tuku nganu, ya ngono kae. Kan aku LDR to ngono lho. Lah pacarmu ki wong ndi? Pacarku wong Tulungagung tapi stay ning adoh Yohan. Ning ndi? Ning anu. London. Ah. Kok iso? Lagi. Oh ngono ya karo VC ngono iki. Wong ning London kerja apa? Anu kerja ngelas Mas dhek yo ning kono. Tapi nek pacarku ngelas nganu wajan. Ada tekan kono. Isa. Ya gak apa-apa, yang penting halal. Lah kowe nak ketemu ning ndi ngono nak wean ning Hong Kong, wae ning London ketemune ning ndi? Yo nek saat ini durung iso ketemu, yo engko nek ketemu di rene, kunjung rene. Oh wae dolan ning Singapura. Singapura pitok kowe iki. Ning ndi Hong Kong? Hong Kong. Iya. Oh, oke. Berarti lah kowe wis pacaran berang sasi kowe karo pacarmu kuwi? Lagi sedina, Mas. Lah wis rusak. Tipe kal sing manuk cilik. Maksudnya sing jarimu sing apik, sing elek, terus sing gotri 10, gotri 1, gotri ngono lho maksudnya. Oke. Ya anu, makasih ya Mbak, tak pikirkan lagi. Ya sampean pikirkan matang-matang ya, Mas. Yo. Pokoke taruhane ora ngadeg ngono ae. Yo, oke. Assalamualaikum.